Jatuh lah nek Kang Putut iki sepote ya apa enak. Rena-rena. Heeh. Lah ngendak iki ngeruwes kok. Jamune aku wis cocok, Mas. Jamune genah cocok nek Putut iki mau arep sapa jenenge sing kibat iki jenenge? Doeria. Iki matur sembah nuwun. Selamat malam di Angel tentunya. Sugeng dalu ya. Diucapkan kepada para penonton yang hadir untuk malam hari ini bekerja sama dengan Putra Birawa. Alhamdulillah, ya Allah akeh koyo ngene ya. Iki mang sampean wis adu sepurung aku tekon aku. Aku tekon tok jujur. Dereng. But lah ya but aku lek umur-umurane sak Angel mesti jujur Mas Putut. Ki mang ya bot-bote iki mau minangkani pamundhut saking panipun Bapak Wagira. Sing penting parfuman. Senantiasa iki mang saka Kediri ya daging apa. Jadi aku mang aku ki mang lek saen-saenan karo Pak Gunawan. Sik tak mulih dhisik to Pak Gunawan rasa mulih kadus ning nggon aku. Ya ora kepenak. Nggih, iki damel menghibur para penonton dan juga menghibur pinanganten sakloron. Samangke ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal pikantuk momongan. Amin. Iki musime rendeng ya apa enak lek dadi manten. Iki jamanku kae pas ketiga dadi sumuk hamane. Tapi lek ndak. Satu lagu buat teman-teman yang hadir dan juga tentunya bersama teman-teman YouTuber. Bolong Ngopi tulung agung untuk malam hari ini bersama Putra Birawa. Monggo takdir. Apa Pak? Kula nderek. Apa? Duet meneh mong sliramu, mong sliramu. Mong sliramu. Janji terus. Iki lagu. Mbak Asul, iki judul apa aku lali. Mong sliramu niki judulipun. Ya. Iki ora. Oh niki. MC iki lek MC tuwek dapat lali. Dapat lali. Ya MC tuwek. Alah jenengan iki yo semua pinten lho tuwek. Iki aku kelahiran 50 tok. Amin. 50. Ya. Ngene kudu diedol ya. Serengan Putra Birawa. Oh iya. Sikit nasih tansah rerengan pindho mimilan mituno sedina kaya setahun umpama pisah kawan sliramu ya aja pisah kaya boten pancen ora ana caritane pisah wae batine sik rungokno iki meng kendang tuweke gampang kesripet tak kene iki yo ngeling-eling lho Mas wong ayu nawak tambah ayu iya piye aku nanop siramu iya pengen takut isi hatiku kabeh mau emang kanggo sliramu aku ora bisa turu yen nganti lali janji-janjimu bisa-bisa awakmu dadi guru aku ora bakal lali wengi monggo tenes semu
suwe saya tambah kali jogetan secara keputra biara asik Pak Sosi monggo dulu-dulu para rawuh kanthi kinara samangkin derek jogetan secara keputra biara dalu menika wong ayu sinawang tambah aku tapi ya piye aku manut siramu ayen pengin takon isi hatiku kabeh mau among kanggo siramu wong ayu sinawang tambah ayu yen kelingan aku ra bisa turu yen nganti lali janji-janjiku bisa iso awakku dadi lomo aku ora bisa pangapane semu putra Birawa. Yes,